yang berhak kan kuwi roh. Masalahnya biar aku petung gegeran wis tak tuku. Ora iso. Terus saksi dengan saksi ini sapa? Anu niki. Lah iya wong loro kuwi bermasalah. Sehingga petune jero dibatane njogo nek wong krungu. Jadi ketika itu enak wong itu nang jero kamar wis kowe kang ngeterne ngono lho. Lah wong loro njero itu sitok wis krungu lek jas tak dol. tak tuku nih. Tak tuku. Wis ngono kan jas to. Saya jual saya beli kan jadi kopdu berarti maling. Ya barange wong mosok nggo truk nang kamar ya. Lah nggih kopdu. Wis. Iki maksudnya ngaten lho iki tekane mboten masalah kopdu ora sejelas sih adol itu kayak nanti ada masalah. Ada masalah. Iki tekanane ngene lho. Wong sing ning jaba sing krungu wong ning jero ngakad ngono kan bisa jadi saksi. Tekane nang kono kuwi. Masalah kopdune lain enggak nanti. Permasalahan tetakan gur ning kuwi tok. Saksiannya. Persaksian orang dijadikan saksi bisa. Tapi kan bahasane wis tak dol. Ora ada jawaban tuku. Saya pernah mendengar dijual ngono ya bahasane. Saya jual, saya beli gitu. Betul. Yes. Kalau syaitan Wong petung. intah wala yasihu tahammulu syahadatin ala muntaqabatin ya'timadan ala sautiha kama la yatahammalu basirun fi dzulmatin i'timadan alaihi lishtibahil aswati na'am. Tidak sah untuk menanggung syahadat untuk ada kemiripan ngoten ya. Tahamuli itu bahasa Indonesia sing penak apa to? Nanggung muga nanggung. Lah nggih tahu bahasa Indonesia. Pas Ada kemiripan ngoten menanggung syahadat. Enggak tahammul bahasa Indonesia ne Menanggung lek niki menanggung ngoten niki. Kamu sadar berperan sebagai saksi. Tidak. Orang itu mempunyai tanggung jawab untuk menjadi saksi atau menjadikan saksi. Berperan jadi karena bisa benar, kamu bisa benar, bisa salah ini. Tidak Menanggung tidak dan kembang. sah menjadi saksi atas perempuan yang menggunakan niqab. Saya tahamul kan mikul. Iya. Maksudnya ya menjadi saksi wis padha. Tanggung jawab lah. Tahun lagi menjadi saksi. Ora Dan tidak sah cukup nah. Iya no. Wis mewakili. Iya. menjadi saksi Orang tahamul panggah bingung. menjadi saksi Bisa menjadi perempuan saksi. yang menggunakan niqab karena i'timadan ala sautiha dengan hanya sebukti berupa mendengar suaranya muntaqab. Kama la yatahammalu basirun fi dzulmatin i'timadan alaihi. Seperti tidak bisa menjadi saksinya orang yang bisa melihat pada saat kegelapan. keadaan gelap terus i'timadan alaihi dengan berupa bukti suarane yang lishtibahil. Nih alasannya karena lishtibahil aswat, karena mungkin serupanya suaranya itu kali suaranya yang itu. Niki kudung apa Wis tutupan ngono ae ora ketok rene. badan gua kudung bisa baca sakit. Lah kudu ngenekne kok. Dar. Burka. Jadi ghatat wajhaha bin niqab. bisa kopis. Oh iya. Watot wajah. Lau sami'aha fata'allaqa biha ilal qadi wa syahida 'alaiha jaza kal a'ma bisyarti an takshifa niqabahu liya'rifa al-qadi surataha. Niki kados tahammul teng ngene tahammul syahadah ala muntaqibai berarti lek teng mriki bukan bersaksi untuk wanita yang itu tapi mestinya mengambil informasi yang dijadikan sebagai apa
persaksian mengambil informasinya dari si wanita yang cadaran itu mau. Cadaran. Soalnya apa lek dia bersaksi atas wanita cadaran kok enggak oleh. Nggih, takamu sahadadak ala amtakimah kan Kamu kan berarti di sini dia menjadi mengambil- saksi bagi orang. Jadi loh, orang yang berbagai cadar, orang bersaksi menyaksikan bagi orang yang bercadar. Kan wae kan saksi kan kudu ibsor kan niku. Tapi hanya itimat pada suaranya saja. Ya wong sing enggak ketok aja. Mau dijabne lho, wedake bae udu sing dikarepne. Jadi kan Iki tahamul iki jumbo lho. Tahamul kan mesti kayak saged ngeten nggih saged ngono, Mbak. Kamu Bisa kalah, bisa gini, bisa menang, bisa Mengambil salah. info dari untuk persaksian dari wanita yang bercadar. Nggih, bener. Bapak kuwi. Karena tertutup. Nih toh, kenapa? Seperti halnya kamalaya tahamalu, seperti halnya tidak bisa mengambil informasi dari orang yang bisa melihat di dalam dia bertetangganan dengan ini apa wong sing melihat tidak bertengan dengan bertetangganan kepada pada saud. seorang yang Lagi. Jadi istilahnya kan asalnya sahadah itu kan anu kan melihat bersamaan dengan saud dengan sima. Terus nek kono ada pengecualian ta wi? Pundi wae. mungkin lek Dewa berarti Layasiku. layak tahamalu seperti halnya tidak bisa Tidak bisa, tidak bisa. Layasiku enggak kan Ini alasan. tadi mergo Betul, maksudku ketutupan. lek basironya dia sebagai objeknya malah jadi muratnya kan malah seperti tidak bisa menanggung, maksudnya tidak bisa Bisa menjadi- bersaksi atas orang yang Ayo. bisa melihat malah ngoten yang posisinya di dalam pertengahan mestine kamalaya tahamalu basir ini tidak bisa mengambil informasi yang digunakan sebagai nanti di persidangan saksi dari Biasa. orang yang bisa melihat dengan beriktimat apa kepada suaranya pas kondisi pertengahan. Sik, Gus. Berarti informasi Basim. Tahamul syahadah ini kan mengambil informasi itu. Gelek lo malah pahamnya mengambil informasi ini kok. Nah, kok sing nggak menikah ini sebagai sumber informasi. Sumber informasi untuk persaksian. Wes nggih kudu nek pertengahan pisan. Berarti sing nggih kudu berarti napa? Seneng ya. Berarti orang yang bernikah itu nggak bisa untuk diambil informasi ngoten. ya lek ndelok ning iki lho. Pasukan perangga. Wala yasyu tamul syada alam mutabiba i'timadan ala sulbiha. Soalnya misalnya kamala ya tahamalu, mestinya lek pomo kamala ya kamala ini dilangi ya. Mestinya informasi itu. layasihu juga tidak sah menanggung atau bersaksi atas orang yang bisa melihat di pertengahan. Mestinya kan nggak bisa bersaksi yang ini masing bisa melihat di pertengahan. Hubungannya ya toh. Jadi ini kasusnya nek wong nikahan sing wedok kuwi nggawe budung. Lan ditutup kenean. Iya. Bar niku kena kasus bae sing dikarepne kan udu kuwi. Cuma suarane kuwi lho. Ngono ya. Jadi kan iki kare kasus sing rabi akhirnya mau sebab sing dikarepne udu kuwi. Lah suarane tapi hanya berdasarkan suara. Sahite iki lho. Nggih. Tapi juga nggak ini sih janggal loh ya. Tahamul ini maksudnya piye? Itu mboten memberikan keterangan ngoten ya. Apa nih? Mboten no. Mboten. Saksi. Nek ngali tahamul syahadah kan kadose si saksi iki nyuwun keterangan dari sing bercadar Nah, itu. kalau pahamnya nggak ngerti. Aku malah pertama ngono tapi kok sama Lah tapi informasi hanya saut toh. Enggak oleh. Enggak, maksudku kan sumber informasinya kuwi terus baru ada yang menyaksikan di orang lain. Maksudku Mungkin pas ngono, Gus. sami bercadar suarane suarane sing dek wingi terus dianggap niki tiyang sing dek wingi sing semerem dek wingi ngoten. Padahal wong itu. Padahal senek tiyang sing dek wingi. Enggak iki. Anu tidak sah mengambil suara dari wong sing ngono kuwi. Saksiane. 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 Karena tidak uangnya bisa saja lain. Nah, itu. Bentennya kan sijine sebagai objek, sijine sumber informasi. Sing sini kan nek anu iso dadi saksi ya, sing sini niki sumber informasi. Ing atase berarti ing Kepada. atase. Lek ngoten malih sing kamalaya tahamalu murate pripun nek umpami basir niku. Nek mboten mengambil informasi. Iki anu
umpamane saiki nek wong ijaban kan nggo kudung. Nggih. Ditakoki, "Aku gelem nduk karo Gus Noval kurun." Bae sing kan ora wong e. Sik niku sing wedoke posisine sebagai apa berarti? Dijapi Hah? antara anak wedok iki japan ngono. Terus sing wedok iki cadar. Heeh. Lek malah tak ngono. Sik to. Ya terus. Nah, nemu ngono. Jadi wah iki wedok dijabne. Gelem nduk, gelem. Mas Noval yo pas khitbah yo ngono. Kowe Gus purun anu Gus. Lah, bae pas ketemune cah wedok kuwi nang pantai ngono bae. Lho, bahasa dijabi kok kudu kuwi. Ngono lha iki cedhot iki. Sik niku Ndak ngono Mbah kuwi. Ndak ngono lho, Mbak. Bingung lho Mbak jenengan berarti niku. sing wedoke sanes saksi. Hah? Sanes saksi. Soale saksi wedoke. Lek Sing bisa dibahas niki wedoke saksi, Mbak. Tapi wong wedok liya lho, Mbah. Iki nek wong wedok cadaran Cadaran nyekseni ngomong. Oh, berarti ini diambil. jadi perempuan itu menjadi saksi. Tapi jangan-jangan malah sing rapi. Malah rapi. Ora kate dijapi. Berarti kok beda. Bantah mbak rata dapat. Nah iki kan ngalah mengkek-mengkek ing atase wadon kang nggo cadar iktimatan ala sautiha. Karena hanya berdasarkan suaranya perempuan tersebut. Tapi tasawure sama wong rapi ora butuh ngono kuwi. Lah, ngono. Dijapi sah wis sah. Beda kasus berarti Pak Sudiran Mas. Tertutup itu enggak. Wedok apalagi tertutup itu kan enggak siap. Siapa malah ya tanpa malu pas. Wedok wajah. Jadi gambarannya mboten kentu dadi niku enek wong bercadar terus dia mengakui pada dirinya yang marah pada dirinya. Ikrar kan marah pada dirinya toh. Ikrar nyapa ngono kuwi. Kalau maksudnya ikrar. Sing menak ikrar sing marah ning dheweke kan ikrar. Jadi mama enek yang bercadar lan ning kono. Terus akhirnya wong iki lho sing nggih sadar kuwi apa ikrar aku krungu suarane kuwi bocah iki gamane lho. Kali bercadar ikrar bahwa dia zina apa nyapa, karena ikrar kan bisa. Yang dirinya itu tidak dapat kuwi lho. Tapi enggak boleh. Kok ngoten to, Mbak? Berubah kae. Ngoten to, Mbak, terus. Lagi Maksudnya kan lagi kan yang menjadi permasalahan kan ketika si wanita yang bercadar itu menjadi saksi. Betul ngoten, Mbak. Lagi wedok enggak. Nek sing lanang ikrar ya sah, tapi kan ini kan yang dipermasalahkan ketika ayo. Nggih. Sarekan Layang Nah niki lho lek sing kamalaya tahamalu teng sare nggih. Ai kamalaya tahamalu. Asyahadah wa huwa fi dzulmatin layar alqaila. Berarti kan niki ada orang lain. Jadi enek wong sing ngomong informasi petengan. Siji nek wong ngrungokne. Lah nggih. Lah ngrungokne kuwi lho enggak Enggak kena tinggi saksi. tapi karo. Orang sing mendengarkan ini dia tidak bisa menjadikan sing wis dirungokne wong Oh, sebagai dengan data kesaksian. Kesaksian. Ya padha wong iku enek eruh tapi dia apa jenenge kudungan. Gawe wajah cadar. Terus dia ngomong, "Aku wis nikah." Utawa aku wis wae sing marat ning dhewe. Terus akhirnya, "Lah kuwi wis ngaku nikah ndek ini." Kan ngoten. Lah nikah ya ndak lho. Ya masalah apa? Masalah wong marat tok, marat ning kono. Nek nikah apa hubungane? Loh, ya ana sing masalah hubungan karo nikah tapi memberatkan dia. Nikah ya malih apa jenenge ibaratnya duwe hak-hak
Kanyu kan marah padanya. Cerai ngono lho ngono. Rondo lah ngaku rondo. Alam ngaten ala nafsiha au ala nikahiha. Berarti dia tidak bisa menjadi saksi atas dirinya sendiri ataupun Nah nggih, yang iku lho cara saksi, cara ikrar. Ikrar kuwi lho, bener ikrar. Lah kuwi kan ngono kuwi lho. Nah, jenenge kan ikrar sah. lah ya nafsiha kuwi nikah ikrar wis nikah kan diikrar juga. Nggih. Sing diikrarne apane ngoten lho. Lah kuwi akhire ning kono. Iki titik beratnya kan kepada perempuan yang memakai tutup sehingga dia tidak jelas Niku orangnya. tengah ndape kan enten to. Lah nggih. Istilah Kama menjadi saksi kalau berpegangan dengan suara seorang yang memakai cadar. Sahihnya lek jadi untuk saksi ini ya. Lah nggih, dadi bukan suara kan itu di depan dikatakan jika itu jumlah akad harus mendengar, melihat dan mendengar. Terus. Lah neng kene, lah dia itu mendengar. Tapi wongnya kudu Berarti kan nggak jelas orangnya. Nah dia beriktimat pada suaranya toh. Nah kuwi. Ya kenal tapi bersih nggak arep wong. Lah siji padha karo wong betul apa tengan. Urus suarane neng pertengahan. Niki Kan karo. sing dereng disepakati iki tahammul syahadah iki sing kudungan dadi saksi apa mengambil informasi dari wong sing kudungan. Dados saksi. Niki cek berantakan informasi yang berkata Berarti nggak sarai melarat. Lah nggih. Berpegang dari suara orang itu. Alay berarti terhadap toh. Mengkek merugikan. Berarti tidak sah mengambil informasi. mengambil persaksian, mengambil informasi. Persaksian Loh. terhadap seorang perempuan. Iktimadan ala sautiha. Iktimadan ala sautiha. Jadi enek wong dadi saksi berapa sing dinggi bijakan suarane kuwi mengkae. Lah nggih suaranya. Iktimadan suara dia. Jadi dia menjadi saksi. Lho kowe kok saksi. Aku krungu suarane wong kuwi kok. Kan ngono ta kuwi? Ya, aku pelajaran kuwi. Tapi dia tapi ruwe kuwi gawe cadar. Terus suarane tok. Lanjut roh. Lah kan dia cadar kae. Nah, ya lek aku ngono ae kan ngono berarti terus kasusé ngoten niku. Muntaki batin itu saksine sing disekseni to. Nggih, ya pokoke informasi dari si Suto, si Noyo. Jadi nggak bisa mengalir. Tapi mungkin saja wong petung nang pasar. Berarti nggak bisa Nang pasar petung. Wong nggo ngene iki. Nggak bisa. Ijab kabul jual beli. Kopi ini Aku rungu. Wong yang kuwi lho. Nah ini. Ya toh? Lho bae. Utuh wong-wonge ora jelas kok. ya terus. Terus Nggih toh? Iki Niku malah jawabannya menghadap niku lho. naam Kuncine teng naam niku lho malah. naam. Ya tidak sah lau sami'aha fata'allaqa biha ilal qadi wa syahida 'alaiha jazakal a'ma bi syarti antak sifat. Bukan. Niqabaha li ya'rifa al-qadi surataha. Nah, ya wis. Tidak sah apabila si syahid mendengar Suara. atau apabila si syahid ini mendengar muntakobah kemudian menjadikannya dasar persaksian pada qadi wa syahida 'alaiha dan si syahid ini menjadi saksi atas si muntakobah, maka persaksian itu diperbolehkan
seperti orang yang buta, dengan syarat antak syifa niqobah li arifa al-qadi surataha. Dengan syarat si muntakobah niki membuka niqobnya agar si qadi niki mengerti agar si qadi niki mengetahui rupane rupane si muntakobah. Iku tak alakoni mesti digawa ngono ta. Gandeng Oke, digandeng ning ngene Pak Hakim. Gondeng. Kowe ngomong dhewe ning Pak Hakim mboten langsung. Ngono. Nggih. Syahida alaihi. Oh, baru itu berarti wongnya langsung alaiha. Waqala jam'un layan aqidu nikahumun ta obatin li illa in arafaha asyahidani isman wa nasaban wa Dijadikan awak ayat alasan. tidak sah nikahnya muntakobah kecuali ada dua orang syahid yang mengetahui bahwa mengetahui muntakobah, namanya muntakobah, nasabnya muntakobah dan rupanya muntakobah. Pak Usop ini mau sah-sah tapi tidak sah banyak itu. Waktu Gus Nopal sing wis ketemu nang Indomaret bae iki jane mulai. Tapi akhirnya pengganti tompo. Enak wae pira. Canggih moro wes. Jadi langgar. Nonton niku. Padha Kan saiki yo menghadapi tak terima. Oh, kira-kira nanti anu. Gaduh. Rahasiane. Lagi ki alasannya wis enak. Paling ngono ya. rasane padha ae. Kayak pas iki nek nerangne lah koyo pas. Padha rumah ngarepku yo ngono lah. Nggih. Jadi totone adike pas ijaban sing dianu Mbak Ayu. Wah, ngono. Sing hidupne Mbak Yun ya. Anak Pak Bejan gendeng bojone Sakiti. Bojone Sakiti. Mahmudi. Jenenge Rabi karo bojone karo Adike sing ditontone adike sing rabi ning Mojokerto kuwi. Tapi pas ijaban wis dicat ning Mbak Ayu. Nah, ini Pak. Maharku tukang Sakiti lho. Ora ketok. Kang anu kuwi to. Mahmudi. Mahmudi. Cuma apa ora ketok kan. Pas ijaban sing dijape Mbak Ayu nek jeneng apa. Sing dijokne kuwi. Pas nalika nonton nih sing tindukne adike. Yo. Lah iki kasus iki ya. Yo gak ada teman yang. Nyotong. Iku layan itu lho. Dengan kan iku layan itu nikahku. Lha iki ora bercadar, Mbak. Ya sing contone ngarepku iki ora tutup, wis kenyataan wis. Roh ora tertutup enggak. Tapi seje karo sing Wis jelas dek kan ganti wong. tapi Jelas ganti wong. Tapi yo kagak dinangi. oh dinyanyi Enak, seje. Itu. Nah, itu nek iki panggah to iku panggah dijawi panggah. Iki kan dongane tak tiba. Mane nang kono kudu enek sahid loro isman wa nasaban wa suratan. Tapi padahal jenenge nggih ganti. Ya jangan ganti. Jelas ganti. Gas itu kuwi. Wis genah kok wong iki ora cadar. Aku tahu ya ngono, akhirnya pegatan kan. Tapi itu tambah diterusne. Wis sing wedok sing nontoni adike sing ganteng, mbasan budal ora nang Tulungagung sing digowo masih. Ono sudah tak iki. Tadi Ora kurang nih. ngono kuwi mikir piye to anu. Kontuane. Lah wis padha ridane wis. Monggo. Mbok paling elek ora gelem bere ta ya tapi mbok menawa malah tangga gelem. Paling ngono kira-kira. Kowe Iki kabare kakoban ki nganu ki. Kuwi adike. Dadi ki wong rabi bawa raben kodi kekadaran. Kowe tak rabekne arep wedok iki. Kan ngono ta contone iki. Tapi bercadar. Enggak sah, Ji. Sing Tapi lek sahid mengke roh. Oh sing bercadar kuwi mengkae jenenge kuwi anake kuwi rupane kuwi roh. Gak masalah. Tapi lek gak ngerti Layan. iki tak rabekne arep bocah iki kan. Kena to ngono. Oh, bocah sing iki anak iki, tapi dhek ditutupi. Kayak India. Kayak India. Kan tutupan. Lah sahide kuwi wis to.
Dadi saksi ini enggak sah. Ditutup. Lampune Coba lek dhek ero. Arafah syahidani. Ayo ero. Pokoknya setengah puncak ya waduh. Setengah puncak. Syahidnya itu kudu roh. Ero isman nasaban wa suratan. Sawah. Masalahnya ketika nanti bermasalah bisa saja si laki-laki atau si perempuan menolak ternyata tidak seperti yang diharapkan. Dan saksi ini kemudian kan yang roh dewe. Bisa dulu berarti roh kemana? Malah uji. Mau dengan HP. HP atau pasar. Aku ingin korbannya gitu loh korbannya. Wah, itu ini gambar buat pasangan tertulis. Ya lah podo. Memang kan berbeda. Berbeda lek anu ke wali ke oleh anakku sing iki anu. Lagi bocah langsung ditutupi sandinge di anu ngono. Jenenge ora kok. Iki sahite lho. Ngomongin sahite ya. Ayo. Sahite. Jadi ketika nanti bermasalah, sahidnya kudu bersaksi kan. Mungkin kan wis tak omongi, aku roh dhewe. Ngene. Kita ya sahide ngono padha. Enggak bersaksi enggak. Rabine kuwi lek sing model ngono kuwi enggak iso. Lah niki kan enek sahidani to, Mbak. Lah nggih, nikah kuwi lho. Ora permasalahan iki permasalahan iki. Rabi ku butuh saksi. Enggak nek Rafi mboten ndamel saksi. Ora tak patek. Nek patek wong dhewe sandangi dhewe. Kamu diri. Tak dore enggak saksi ya tak. Mbok wis apa wis. Iki saksi nikah lho jaman iki ora permasalahan. Lah iya saksi nikahnya kudu roh. Ah nggih. Mantane wedok. Lah iya ora kok pas enek permasalahan enggak pas nikah. Lah mau jenenge Kanjeng Yusuf dijapi ora roh iki ora apa-apa. Pas dijapi Mbah, saureng dijapi kan kudu roh. Lah iki saksine kudu roh. Saksi sing digawa nang ngene kawal loro kan. Bojone iki anune iki kabeh roh ora kok moro pataan ngono. Terus. Enggak lek sing dijapi bojone ora ora tapi kan enek jenenge to ning kono. Taunge wis ro. Ora anu kan jenenge. Jenenge statuse. Paling fotone lah fotone. Profile. Ya Ya lu anak iki Isman mana sabar. Ya, Pak. Bapak yang rapi apa wis kudu dikumpul karo akib karo panjenengan. Tidak. Enggak toh. Tapi syahidnya, ini kan ngomongin syahid. Enggak sahibe terus manjane wedoke ning pondok. Bapake ning kene, mantene Saipul. Gampang parine. Aku karo anakmu wedok karo Mikdad karo loro iki katerana Saipul sampe mantu. Ora ora. Bego juru anak wedok. Nah, ini ketika si akid niku ndak ngerti bocahe ternyata nantinya bermasalah kan berarti piye Ci? Bocahe lanang ora tau ora roh blas wedoke dijapi nang bapake. Oh, Bapak Imam Syafi'i lho wis tak rabekne ro muta mboten. Lho, kok ayu men. sah. Enggak, niki lho ketika syahidnya niku kan ini bare nek bermasalah to iki. Sahid iki kan ngene mantan lanang iki. Nah, itu nanti ijab nyakseni ijab. Ijab kok boleh. Iki saksi ini saksi bahwa perempuan yang dinikahi bukan yang maksudnya. Tapi yang akhirnya kan ngekani kan menikah itu ngono lho maksudnya saksi nek permasalahan. Gambar kuwi mantene Iki lho. Layan akidu nikahu muntaqibatin illa in arafaha syahidan isman wa nasaban wa suratan. Ya saksi nikah niku.
saksi kan ngrungokne ucapan anak lewe tak ijab karo iki lho kudu iki kasusnya bukan itunya ketika seorang menikahi perempuan yang memakai tutup itu tidak sah kecuali ada 2 orang saksi yang mengetahui nama perempuan tersebut nasabnya yo saksinya tahu roh sing dijapi kuwi. Lah nek apa ya engko bae bagus nopal bae. Ganteng-ganteng bae ora cocok karo sing iki akhirnya bermasalah. Pripun Gus cara jenengan niku? Sakjane iki wis ngerti budak statusnya cah wedok ngene. Sakjane kudu ron. Masalahnya nanti ketika diajukan kuwi kan kaya kuwi mau ngerti statusnya. Anake sapa jenenge sapa? Rupane suratan barang. Jadi betul-betul saksi iki roh lek. Ora kok masalah mobil tuh sah. Niku ndak iki kasusnya kasus perempuan yang mun bahasa bar akad nikah. Kasus. Montir. Terus Pripun Gus iki? Apa Pak anu, Pak Gus? Iki masalahnya wong wong wedok. Laksekne wong wedok model ngono kuwi piye ngono. Ya sah. Ya jelas perempuan iki. sing dijapi benar kan pernikahannya perempuan. Nah, itu bosok. Niku tapi jampon loh. Kan nganu toh. Sing enggak oleh ngrabi lek dhewe nggih cadar. Berarti lek enggak nggih cadar mestine lho nggih. Oleh. Malih oleh niki saksine. Lho kan ora Gus. Napa? Karo saksine. Nggih. Ada apa sih? kalau iki judul saksi ya berarti iki ya saksi. Berarti saksinya. Ya sen tuan. Itu tapi nikahku enggak sah. Lain gitu. Kuncoran bagus. Tidak sah akan nikahi ya. Ila kecuali innaroba saidani isman wa nasab. Ilah. Berarti ilah. Ya. Kecuali Jadi berarti sah. sah tapi saidani itu roh. Oh, baru tulisannya piye? Kalau identitasnya Lho kuwi. Gambar Mas apa? bentuknya model piye. Kono-kono enek nang kita anu butuhan ngono kok. Di sini lho. Oh iya Mas ribut iki. Pinter itu Bang. Pinter iki ya. Tak sambel terong. Wis dadi Bang. Iki ya. Ya ini dan Siti mewah. Rasa pinter tadi. Serintel lho. Kok 750.000 100.000 itu. Tenanan. Tekan Gus. Iya, muskile napa to? Muskile napa kula bingung muskile. Model rapi rasido ya. Tapi gak apa. Menikahi perempuan yang Jelas. tidak jelas itu tidak sah. Kecuali ada 2 orang saksi yang saksi terus Pundi tidak jelas iki pundi. Pundi Tidak jelas. Itu kan mek ketentuan ngeten to. ketentuan nih. Ada segolongan ulama yang mengatakan tidak sah menikahi wanita yang memakai cadar. Titik. Berarti lek dhek enggak memakai cadar masih saksine enggak ero ya enggak masalah. Mafhum mukhalafahnya kan ngoten. Nek dhek mantan-mantan kuwi lho. Mantan-mantan iki saksine rung mesti lah Nah nggih. kenal anake wedok ning kasus-kasus kuwi. Awakmu wis seruh calon apa kuwi mantan wedok wong saksine bature mantan lanang wis melok ya. Tapi kan memakai anu ndak memakai kudung to nek cewek itu. Lah iya, memang umum tapi sampeyan kok justifikasi kabeh mantan ngono. Aku ngono ya. Tapi wis tak roh Samane tahu nonton ini. saksinya sini. Bae sampe.
Ya ngerti statusnya screen ini. Wah, kok Ngerti anake, ngerti anake. Sing ngijapi tak sampe. Taksine Mbak Yekova ngomongan. Oke. Terus no. Walahu aini syakhsi bila ma'aridu Tapi roh suarane roh jeneng. bila ma'aridu syahadatun ala nasabin walau min ummin au qabilatin waqtin wa waqfin wa mautin wa nikahin wa milkin bitasamu'in ay istifadatin min jam'in yungkat Serta baru ay tawatu'uhum alaihi likasratihim fayaqa'u an ilmu au zannu al-qawiyyu fi khatarihim. Dan diperbolehkan bagi seseorang dengan tanpa ada perkara dengan tanpa pembanding adalah menjadi persaksian atas nasab seseorang meskipun dari ibunya dari jalur ibu atau nasab dari jalur ibu atau kabilah, dan juga menjadi saksi atas pun dimerdekakannya atau wakaf atau matinya, wa nikahin wa milkin, dan juga nikah dan milik dengan kita sampai dengan syahadah dengan kemasyhurannya niku nasabe niku wau min jam'in yu'minu kadzabuhum dari segolongan gandeng ya dari segolongan orang yang yu'minu yang tidak mungkin berbohong ay tawatu'uhum alaihi likatratihim fayaku al-ilmu, maka mergo ucapane segolongan orang iki akhirnya banyak wong sing niku sing mengetahui atau tumbuhnya keyakinan yang kuat bahwa yang niku nasabe jelas atau nggih ngoten nopo. Jadi segolongan orang yang tidak mungkin berbohong karena banyaknya orang sing mengabarkan itu, maka fayaqau al-ilmu audanu al-qawi bi khabarihim, maka sebab kabarnya orang ini maka tumbuh keyakinan yang kuat atau pemahaman bahwa kabar mereka. kurang nih. Dan tidak disyaratkan dan tidak wala yustaratu hurriyatuhum wala dzurriyatuhum, dan tidak disyaratkan merdekanya si jamun atau harus semuanya harus seorang laki-laki, harus laki-laki. Wala yakfi ayakula samud sami itu nasa ya kuna kaza. Wala yakfi ayakula sami atau annasa yaquluna kaza bal yaqulu asyhadu annahu ibnuhu masalan, dan tidak cukup ucapan sami itu annasa yaquluna kaza, aku mendengar segolongan manusia mengucap begini, tetapi cukup pengucapan syahid asyhadu annahu ibnu, saya bersaksi bahwa si Zaid itu merupakan anaknya Pak Umar dan sebagainya. Ben Khattab. Walahu asyhadatu bila ma'aridah. Mau sampai apa nih? Gambar betul saat. Itu mana ya? Sirat halaman 191. Bismillahirrahmanirrahim.
menjadi suatu bentuk lain. Jadi sebenarnya itu jadi bahasanya hamil itu yang hamil atau sa'i ini Sa'i debt collector. Ayo, yang menarik sana kan ini kan